Anggonu tegel kelawan kadang musi cakrane kerap kebangetan. Ing atase kowe lan aku padha-padha putrane Suwargi Kanjeng Rama Prabu Rama Adipati Malayabumi ning parantene banget tegel kelawan aku. Yo ora apa-apa. Mbok menawa iki sarana kanggo nodi sepira kasantosanku. Dening Kakang Yudaningrat. Karepun ibu wae mentala kadang mungkin. Yudaningrat, Yudaningrat. Jane klebon apa to kowe iki? Pangapunten, Den Mas. Rangga Sempali lan Kakang Tumenggung Wersaya. Nggih. Kula wonten dawuh, Den Mas. Yen Rangga abdi kinasihku ing endi papan mesti bakal ngetutake laku. Lah kowe panjenengan. Nyun pangapunten, Den Mas Cakraningrat. Pedah menapa kula kekeset wonten Kadipaten Jepara ingkang sakmenika dipun pandhegani dening Kakang Dipati Yudaningrat. Kanjeng Adipati Yudaningrat. Sepindah. Para kawula ing mangkenipun bakal sengsara gesangipun awit menapa? Pranatan ing kadipaten sampun dipun gantos. Pajek mesti mengke diundakne mleh. Napa-napa mesti mundhak. Kamangka wekdal dinten menika niku kahanan ing Kadipaten Jepara niku nembe kirang toya. Lan kapenggalipun menika ingkang nyocok ati kula menika niki. Napa nggih wonten jejering adipati nundung adine, nundung ibune. Kamangka menika swarga menika mapanipun wonten trapak sukunipun Kanjeng Ibu. Karo wong tuane dhewe men kaya ngoten terus kalih kawula mengke pripun? Iya. Kakang Tumenggung Wersaya keporo aku nedha nrimo kelawan kowe uga kelawan Rangga Sempali lan para prajurit kang dadi andhanu. Nggih. Aku dhewe gumun rasane ngatiku yen to ngatekake Kakang Dipati Yudaningrat sing saben dina tumindake ora kena kanggo patuladan dening para kawula. Sayektene anggonku matur ning ngersane ku mau kepengin banget aku nodi. Sepira to anggone tresna kelawan Cakraningrat. Awit kanthi pawadan yen to Kanjeng Rama Suwargi kuwi paring dawuh kelawan aku lan Kakang Yudaningrat samangsa-mangsa pendengane kuwi jumeneng ning Jepara, aku kudu jumeneng menoreh. Nggih, kula menangka seksinipun. Kowe dadi seksine Kakang. Nggih, kula menangka seksinipun. Mula Kang Soko kuwi ngiras pantes aku nodi. Kira-kira Kakang Yudaningrat kuwi kepiye aten-ateneng bareng kaya mangkono aku dadi mangerteni. Nun sewih Kanjeng Ibu. Putra dalem menika cacah kalih Yudaningrat kalian Cakraningrat. Nanging mboten nama kula menika ngololo dateng kadang sepuh. Nanging jernyatanipun, lambe atinipun Kakang Yudaningrat wit alit remaja ngantos dumugi dewasa menika ngaten menika ibaratipun ngemut gula krasa legi banjur menika sak wadahipun badhe dipun tedha piyambak kula ngertos Kang Tumenggung nggih saiki aku kepengin mangerteni sepira cacahing prajurit sing ana sak panguasane Parang matur, Den Mas. Kula minangka tamaning Kadipaten Jepara lan kula sampun ngirit bergataning prajurit cacah 80 bergada.
80 bergoto. Yeah. Bagus. Awit boten nyarujui pangandikanipun Kanjeng Adipati Yudhaningrat. Ronggo Spalipi, prajuritmu cacah piro? Kula namung getos sakjekapipun dalih dosa bergoto. Inten Mas. Yo, yen ngono mantep. Ngiras pantes kanggo pemut lawan kowe kabeh. Nggih. Anggonku bakal jumeneng Adipati oning menoreh aku saya mantep. Awit mesti bakal santoso adeku dening sengkuyung dening para prajurit kang jumenengake. Malah mengko aja wedi kangelan. Aku ngerti. Isen-isene atine Kakang Yudhaningrat kuwi aku ngerti. Tan wurunga dheweke saka pangicuke si Kerti Windu mesti utusan supaya nungkol aku. Panjur. Yen tak pasrahake marang kowe kira-kira kowe kepiye? Panjuran mboten susah semelang. Panjuran kula aturi tindak ngrumini lampah tumuju wonten ing tlatah menoreh. Bilih wonten prajurit saking Jepara kula ingkang badhe nrangkulani. Bagus. Din Mas Kulo sagah sabiyantu dateng. Tak pasrahake marang kowe kabeh. Ora ya sagah. Sampun Din. Monggo Ibu ngrumini lampah Ibu. Monggo. Monggo Ibu. Dari Lurah Tamtomo Kidang Ranggah. Nggih, kula Kidang Ranggah Kakang Tumenggung Warsaya. Pak Kira wis ngerti kedadian sing ana ing Pendopo Kadipaten Jepara. Lan kowe uga mangerteni yen to aku minangka senopati Jepara wis ngirit sak pirangane bregodo. Mergo aku ora sarujuk marang Kanjeng Adipati Yudhaningrat. Banjur karepmu tekan ngene arep piye? Arep melu aku apa kowe arep ngoyak aku? Ngaten. Restunipun kula kautus Jeng Adipati Yudhaningrat supados nderekaken kundur. Kundur Raden Cakraningrat wonten ing Jepara. Ora sah dadak tak belani tak baleni. Siji aku arep mbelani Adipati Yudhaningrat. Sing tak belani cetha Raden Mas Cakraningrat sing bakal jumeneng Adipati ing tlatah menoreh. Perkara bela kalian bela. Sumangga panjenengan badhe bela Raden Cakraningrat. Ananging kula minangka jejering prajurit menapa kang dados dawuh Jeng Adipati kula lampahi Kakang Warsaya. Yen ora bisa Bajur karepmu piye? Ampun nglepataken kula menawi kula ngrangket Raden Cakraningrat. Wah. Thank you.
Ojo girang gemuyu kita ngerangga. Gelar dinyata ake, kakang Wersoyoan Ronggo Sempali. Ayo Di, sing hati-hati. Perangane prajurit wis padha mundur. Dadi atur marang Raden Mas Cakraningrat. Ayo mesti ini. Marian. Marian. Melaku ngetan paling ngulon. Apa setia nekelakon. Waru-waru doyong mas. Doyong kayu ne baru. Aku wis betotong.
wajik dicampur roti. Muga bu ati banyak rezeki. Lawas ki malah waru penak. Nah iya. Waru doyong. Doyong neng pinggir kali. Nah. Ayu moblong moblong. Nek disawang resep ke ati. Betul. Tuku wajik kecemplung sumur. Terus? Muga bu ati panjang umur. Amin. Sik tak weket gak mau kok ngelem terus ah. Hah? Kok ngelem terus ya ada karep ngono apa piye? Jek pisan, Kas. Apa? Waru-waru to. Waru-waru doyong Mas. Doyong neng pinggir kali. Ayu moblong moblong yen disawang merak ati. Tuku wajik dicampur arit. Wajik campur arit le mangan piye? Parian. Tuku wajik dicampur arit. Bu Atik jaluk duit. Oh, kuwi tak karepe iki. Enten-entenane kok. Ora ki mung yon. Nah. Tuku apa nek? Tuku nongko. Sik. Kene mor wis tuku. Aku wis tuku. Nah, kono aja tuku. Lha kok pon didit tak tuku. Yo mangan bae nek no. Nah, mangan. Mangan apa umpamane? Mangan rujak. Mangan sego. Oh, mangan sego. Lawuh tahu. Nah, okay. Aku doyo bojone ayu. Kuwi sombong. Sombong. Lah bojone ra dilem piye wong bojone mung siji. Lah padune wedi. Menyang Solo tuku. Ora kok aku, ora kok aku iku ora aku wedi. Lah opo? Pekewu. Padha wae. Kuwi padha wae. Eh, iki lho sangka wedine karo bojo. Heeh. Saya ibu joni di PM gitu, melakukan ini gitu loh. Songkok petinya kalau bu, ya ora, ora nek. Aku tahu nggak sih kok neng mau main gini? Lagi orang mergono, kurang neng kono. Lagi ano ano di PM neng kono anu neng genter tau kan? Genter. Kandeng peliwat, aku lihat liper yang lagi. Tang apa? Peti itu tagi utang. Lagi lo nek pakai bu mergo. Saya ibu joni di PM. Ora. Di malam ini, ayo bengiki. Wira basa Jawane. Basa Jawane. Iso ta kowe basa Indonesia mbok jawake iso? Lho ya iso. Oh iya. Wong Jawa wet lahir cilik diajari taun basa Jawa. Lah ya nek ra praktis basa Indonesia. Ya praktis basa. Ya nek praktise praktis basa Indonesia tapi perbendaharaan kata itu tetep basa Jawa akeh. Akeh basa Jawane. Wong sinau basa Jawa kuwi wis sinau karakter urip. Lan uga dengan secara otomatis wong sinau basa Jawa kuwi wis sinau Subosito, Toto Kromo, sopan santun. Kapasite building ini yang kono kuwi. Apa? Kapasite building kene ra melu yo. Gak ketok aku kuwi. Dadi nek misale diajak diabani, siap ngono. Wuh. Siapa kita? Wuh. Ngono nek kuwi takok kok. Siapa kita? Siapa kita? RRI Surakarta. Betul. Ya kuwi jiwa kursanya ning kono kuwi. Bener. Iya. Mula mbaleni iki mau. Malam ini keramuan tamu kehormatan. Sapa? Ora ngerti. Ora ngerti aku. Ora ngerti. Ora roh aku. Kana-kana sing ora ngerti kana. Mulane anu ki golek informasi. Oh. Kowe ngerti ra? Ora aku tekane telat kok. Aku ora mbok kandhani kok mau. Mula sing ora ngerti ki takon. Ngono. Lah kok ya rene? Lah aku ya ora ngerti, aku mau diomongi nek ana tamu kok rumatan ngono tok. Tak kira-kira ya, kemakimu. Kemakine lancang jenenge kuwi. Lancang. Nek ora kleru kuwi, pejabat Kota Surakarta. Weh, Semarang. Surakarta iya. Oh iya. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah Mojosongo teko kae. Tak kon teko, Pak mirsani, Pak. Aku ngono. Lurah Jurang Kambil ya teko. Teko. Lurah Jurang Sawit. Lurah kuwi ana singkatane. Apa? Ngulur-ulur barang sing turah. Ah, tegese. Mergo ana kurang sumbangan kurang pirang.
kira dulur-dulur ana sing turah ki ndi ngono. Ya pancen ngene, lurah ki ngulurke barang sing turahi bener. Bener. Dadi Pak Lurah kuwi kudu fleksibel. Ya. Ibaratnya amar wong cilik ya ora ketok gedene. Amar wong elek ora ketok baguse. Oh, padha padha iki ya. Amar wong waras ketok edane. Amar wong edan ora ketok sugi apa ora ketok waras. Ora ketok waras. Nek carik. Carik. Carik kuwi nyacahke barang sing murak-marik. Oh. Bahkan administrasi desa. Betul. Iya. Terus mudin. Mudin. Mudin kuwi gelem ngemut nek entuk idin. Tegese mang kene, mudin iki lak nyambut gawe urusane ora mung donya tok. Urusan akhirat barang mergo piyambake nangani keagamaan. Bener. Dadi gelem mangan barang sing halal. Oh. Kuwi mudin. Dadi dimun nek wis entuk idin. Nah, bayan, bayan kuwi nek obah kaya ayan. Sebabe lho tegese ngene Pak Bayan iki nek nang desa kuwi dadi ujung tombake masyarakat. Contohnya nggone wong digawe. Wong digawe mantu kuwi wit pembentukan panitia, midodareni, tempuke gawe pas resepsi ngantek pembubaran panitia itu Pak Bayan ujung tombak. Kuwi Bayan. Mula nek obah nganti kaya wong ayam. Oh meneh kaya sing saiki kondisine iki lagi arep pemilu. Arep pemilu iki. Pak Bayan tugasnya kaya banget. RW kandhane. RW kuwi rekoso wae. Nenek RT? Nek RT kuwi rekoso terus. Oh iya. Aku kene ngomah dadi RT lho. Rekosone. Bar maghrib agek nyantai karo bojo wargane teko. Pak RT niki nyuwun tanda tangan kangge golek surat keterangan. Pak RT tanda tangan. Jam 10 mapan turu didodoki. Pak RT, Pak RT, ana apa? Niko Mbah Jamin kali Mbah Mitra padu, aku ndamekke wong padu. Jam 12 bengi aku mapan turu digugah meneh. Sapa? Pak RT, enten maling. Aku nangani maling. Lah kok jam 3 wil jek didodoki. Jam 3 esok? Heeh. Didodoki ngopo? Enek wong demenan. Bola yo wis. Sing jeneng mulo yo bener. Aku ora wani nangani. Bener. Aku bareng iki gak wani nangani. Sebab e? Wis demenan cah kuwi lho. Kancamu ya? Kancaku dhewe ya. Lho, justru nek kanca dhewe kuwi malah gampang ngandanine. Heeh. Tangi ngene Kang. Saiki kudu sing ati-ati. RT. Tahun 2024 engko nek wis bar pemilu, jenenge ora RT. Ganti? Diganti. Weh. Apa? Kepala daerah tingkat 7. Kok intelek no? Dadi nang pucuk gunung ngono. Saiki nek kepala daerah tingkat 1 sapa? Daerah tingkat 1 iki gubernur. Bener. Tingkat 2 bupati. Bupati. Tingkat 3 camat. Camat. Tingkat 4 lurah. Lurah. Tingkat 6 bayan. Lah tingkat 6 kuwi RW. 5, 6. 6 RW. RW. Lah RT kan tingkat 7. Dadi sampeyan iki nek pamanene nggon pahargyan undang Pak RT ngene, dumateng bapak kepala daerah tingkat 7. Kasun foto kalian pengantin. RT gleling. Kepala daerah aku ya. Kepala daerah tingkat 7. Ini jenenge menghargai. Ini perlu dieling saya kondisine arep pemilu ini kudu sing hati-hati. Iya pancen. Jadi saya ini khususnya kayak bapak-bapak ngono kuwi saya ini ya kudu sing hati-hati. Aku tak takon. Arep pemilu. Arep pemilu. Kuwi carane ngerti nek awake dhewe wis kedaftar ngono piye? Nek ngono kan nek nggone kelurahan wis ana daftar pemilih tetap. Wis disebar nang nggone papan-papan nang nggone pos kamling kan wis ana kabeh. Yen ngantek jenengmu ki nang kono urung terdaftar, sampean ndang lapor. Lho kok jenengku urung ono? Kamoko aku yo duwe hak pilih. Kesinsal nang ngendi pom nang dapil nang ngendi ngono. Bisa digoleki engko dibalekke. Lewat online? Bisa. Oh. Lewat online bisa. Bisa digoleki juga. Nonton daftar lewat RRI? Oh ya genah bisa sekali dong sih. Lah kowe arep nyandi karian kok nek arep lewat RRI kuwi yo. Maksudnya arep ning balapan. Lah iya kuwi yo lewat RRI. Maksudnya iki takok kuwi mau kok. Ha yo takok yo lek genah cetha. Kuwi nang nggone dalan Pak RT mesti Pak RT pirsa. Oh iya. Mesti pirsa. Kok kowe catet nang ne wargane kono. Terus kowe nek ngerti nang kono lho Pak RT niki kok kula dereng terdaftar nang daftar pemilih tetap tengene mriki tengene nang gone nang gone pemilih piro kono kan ya, TPS. TPS piro eneng. Lah kuwi kok ngomong nek urung daftar ya kudu mending diusulke karo Pak RT. Lan umpama pas pemilu kuwi sampean delalah ana acara nang luar kota. Sampean ya pengin menggunakan hak pilihnya bisa jenengan apa tuh kertas undangan itu dibawa ke TPS terdekat dengan mendaftarkan dulu kalau nggawa KTP itu bisa untuk memilih di situ. Jadi KTP ini gunanya oke banget. Gunanya oke banget. Sejenis nggak boleh utangan, so nggak apa-apa kuwi.
KTP-mu mung mbok golek utangan tok. Lah le ya enek wong wong KTP Kamso kowe. Kok Kamso? Kampungan desa. Ora. Iya. Bahane kok ibu ati. Ojer kok ora apa-apa. Lah ya. Ora apa-apa. Ini nek saiki sing rada rada gawat. Apa? Ki bawa bapak ki ati-ati. Heeh. Ki gandeng wektu iki kondisine pemilu rada panas rada anget. Kudu saiki wis nyelok kelurane nggone ning nggone RT nggone aku saiki eneng aturane. Apa? Aturan apa? Wong lanang bengi metu nguyuh cekel. Genteng men tok. Toko RT-mu ki ngono kuwi aturan nek genteng iki lho. Kuwi iso gawe wong lanang nguyuh kok dicekel ki lho. Peraturan apa kuwi? Lha lha kuwi aturane dhewe-dhewe lho. Lah sebabe ngopo? Nek ora cekel macir-macir. Sik tau piye to ki? Maksude po yene wong lanang pipis kok lepas setang po yene. Maksudnya dicekel ki mau? Dicekel dhewe. Iki ora dong to, Kang? Yo. Angel kok kuwi. Oh, tegese iki dicekel. Anu ta? Lah enggak piye le? Tak kira nek ditangkap. Alek dicekel Alek. Imron, kuwi nek wong lanang. Lanang. Nek wong wedok? Wedok ya ora ning jaba. Ora itu ya. Dadi harus di tempat masing-masing. Mula mendekati hati-hati. Pemilu kuwi apa dinane wis nyelot cedak. Awake dhe tetep kudu menjaga kondusif. Nah, apa-apa anak dhe ben kondusif. Aja nganti ben tetep ayem tentrem. Ayem ati. Aku seneng nek dhek iki ngomong bahasa Inggris ngene seneng. Lah ya wong kono ki apa-apa iso kok. Apa-apa iso piye nyati ki Inggris tenan. Lah mulane kuwi mergo ora iso muni R. Lah sing ape lah. Ayo dolanan. Dolanan gendingan. Tamu kehormatan dari Semarang disuguh. Oh iya. Kingklong klintong numpak andong ngebel kingklong klingklong krayak-krayak sae kotong kantong bolong-bolong adi ngadang adinda goyang Semarang iringane bulan kendang rebab kambang ilang samar atiku ora sumelang ora cemplang kumandeng goyang Semarang Maga Bu. Klingklong numpaan dong ngebel kingklong. Klingklong. Krayak-krayak seekor sok kantong bolong. Bolong. Adi ngadang adinda goyang Semarang. Iringane bonang kendang rembak kambang. Samar hatiku ora sumelang ora cemplang kumandeng goyang Semarang seneng tenan. Semarang ibu kota Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jawa Timur ibu kota Surabaya. Surabaya. Jakarta ibu kota daerah istimewa Jakarta, daerah khusus ibu kota, Jakarta. Lah iya ibu kota kan di? Ya Jakarta. Salah. Takokku ki rungokno to. Piye to ki? Semarang ibu kota Jawa Semarang Tengah. Ibu kota Jawa Tengah. Surabaya. Semarang ya. Cilik, Jawa Tengah gede. Jawa Timur, Surabaya. Gede, ibu kota. Ne, Surabaya. Lah saiki nek Jakarta ibu kota Indonesia. Piye tak kowe iki, Don? Kok iso Jakarta ki daerah khusus ibu kota. Aku takoke nek kowe beda meneh, DKI. Mula nek anu ki sok maca TV. Terus ayo nyawang koran, rungokke RRI ben tambah wawasan. Wawasan. Baca pinter-pinter. Baca pinter-pinter. Kuliah. Kuliah nang ngendi, Dik? Ya ngendi-ngendi.
Nek ndi-ndi iki lho. Lho ya tergantung universitasnya sing gelem nampa no. Lho, kuliah iki aku dilulus satu universitas, lulus lagi kuliah nang universitas liyane meneh. Nah. Lah kok kuliah nang ndi-ndi iki jurusan apa kowe? Ya sok ngetan. Sok ngalor. Kita cari. Jurusan ki ono. S4. Jurusan S4. Jurusan komunikasi massa eneng bahasa Inggris. Komunikasi massa eneng bahasa Inggris eneng. Apa kuwi IT eneng. Terus ono jurusan sastra. Hukum. Pendidikan. Aku kedokteran. Wah, elok. Kedokteran nih. Dokter hewan. Wah. Mergo ning omahku ki aku ngingu kucing, ngingu kirik, ngingu kethek. Oke. Ingon-ingonmu. Heeh. Nanti aku nganti ning omah ki ora iso mbedakke ndi bojoku, ndi kethek. Ngono kuwi ora iso. Ya bener. Saking akeh ingon-ingon. Lah saking kepinteran le sekolah. Kepunjulen wis. Paling angel lho dokter hewan ki. Lah kok iso? Nek dokter umum genah sing pasiennya manusia. Heeh. Ditakoni sakitnya apa? Ya. Oh pusing, obati. Ya ta? Nek kewan? Heeh. Sing digawa kuwi sapi. Pak dokter niki sapi kula lara. Ora mbok tekoki. Lah no. Arep nekoni apa semaur? Kowe lara apa? Disuntik ya. Moh. Ngono ki tok ki. Dadi pintu dokter hewan. Dadi ora usah takon wis ngerti larane. Oh sapi ki gejalane ngene. Oh mulak nop. Bapakmu dhisik meling. Meling piye? Kowe sok mben nek biasane kan nek akeh to dokter ki sing entuk bojo pasiennya kan akeh banget. Oke. Dokter umum, dokter spesialis kan entuk bojo pasiennya. Bener. Lah kowe dhisik lah diweling pakmu ora entuk bojo pasienmu. Heeh, mula aku waktu neng nggon dokter spesialis, heeh. Dokter spesialis jiwa. Iya. Ora sida aku. Mergo kok pasienku mesti wong rumah sakit jiwa to. Nah, ora mungkin tak aku entuk wong edan. Lha terus kok kedokteran hewan sisan? Kok dokter hewan. Lah, terus akhirnya malah aku entuk bojo pasienmu dhewe. Heeh. Ngel iki. Piye to kok pasienku dhewe piye ta? Dokter hewan. Sasire kowe kan arep njupuk jurusan kejiwaan. Heeh. Wedi kok nek ngantek entuk bojo wong edan. Wong edan. Akhire kowe to njupuk jurusan dokter hewan. Lah mulo kowe entuk pasienmu dhewe to? Heeh. Oh, sapi sing dituntun ya iki kae bojone. Ya menawa kok ya tuntun ya kuwi. Bojoku ki wong. Lho. Ning pasienmu to mbiyen? Heeh. Sapi. Kae iki ngene lho. Gara-gara aku dokter hewan kena ngapa bojoku tak tambani dhewe. Heeh. Kudune ning nggon dokter umum. Iya. Ning tak tambani dhewe mergone. Dheweke kuwi saben dina ki mung gayemi. Dadi lemu. Mula terus tak suntik. Jus. Nah, poso dek. Oh. Ning saiki bojone dadi ora pati lemu. Penak ndek bojone iki wong iki apa-apa ki ditarik apa ora gelem kok. Lha piye? Kowe gelem dhek Tram? Mo. Kae sapi sing mangsuli. Lah ya kan pasien to. Apa dole gayem to? Mula kuwi. Ki ngene, momongane dhewe. Heeh. Kuwi ra ijik nom. Lah iya lah wis. Ijik bocah. Lah iya. Kudu dididik, diajari. Kudu diajari piye carane. Kang ndek dugon. Nah, bener. Ngono. Isi kok nek nganti mlebu alas heeh iki rak digladi bebedak ya carane carane goleke buruan ki kaya ngopo upamane upamane kowe engko ngajari ya ta upamane ana gajah temlek kudu piye ngono-ngono kuwi ajar ana engko ya ning ya ya ora apa-apa engko tak ajar gampang wis monggo den kita njawab awake dhewe ya oh ngerti aku tak kandhani monggo den mas alah ora usah ngono kuwi mung karo aku lho ya tak ngono barang kene iki apa aku karo kowe padha-padha lek tukang momong ampun lho Gus celelekan alah wong karo kanca lho ya biasa ngono lho wong kok nek ajare kaya aku iki kaya sapa ngono nyuwun pangapunten mergi
Iki urung bodo ya. Urung bodo. So njeluk apa so nek wis bodo. Anu, kowe wis tau baris ta? Lah yo klino, aku tau dadi prajurit kek. Diabani, prajurit. Shot, gerak. Balik kanan, gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kanan, gerak. Maju jalan. Monggo Pak Manji. Pun dangu ta le. Nggih anu wong niki wau boyo do dikandani. Oh, tak omong sing ora tanggap Sasmita. Oh, kupingmu kuwi ngapunten nggih Den nggih. Nun sewu. Wis Pak Manji. Wes, yo wes yo. Lho. Tegese iki wis diam, wes sing wis diam. Oh, nggih, nggih. Nggih matur nuwun, matur nuwun. Piye paman? Anggonku gegladen bebedak kewan kuwi mau kurang piye, Pak? Tugasmu, tugasmu. Ngeten, Gus. Jenenge wong bebedak, wong berburu, nggih. Coba sensan lak berburu, gitu. Kok berbulu iki kaya nek nek berbulu kuwi berbulu ki uler. Uler, kucing. Kuwi berbulu. Kuwi lho. Bebedak kuwi lak apa bahasa sensan lak berburu. Lah iya berburu. Berbulu kuwi uler. Ru ru ru. Ru. Nah. R. R. Nah, berburu. Heeh. Dengan tonton kewane. Iya bisa. Biasane kewan ku nek celeng. Celeng ku nek mlayu kan gak iso menggok. Dadi pamane jenengan ngantek ducet celeng, jenengan cukup ngene wae celeng 12. Niku strategine nek pamane. Upama dicontoni, contoni. Iki celenge, celenge. Celeng, celeng, celeng. Kowe celenge, kowe celenge, kowe celenge. Nah, ngene lho, ngene, ngene, ngene. Ucit. Nah, ucit. Ucit ta celeng. Ngoyak. Celeng ucit ta. Sapa? Ngoyak iki lho. Aku lek niki kan mboten iso menggo. Dadi nek wis cedak jenengan cukup mencolok. Ngene celeng blabas. Blabas iki piye to? Babas. Yo Brabas. Ya celeng. Celeng. Brabas ki bojomu kae Brabas. Wah, Brabas. Brabas ngono kae. Nek pamane nulup manuk. Nulup. Nulup manuk niku kudu konsentrasi. Hmm. Bila perlu jangan ambekan. Bila perlu kok ora itu ambekan kita. Bila perlu basa Jawane apa? Kamu nek iso, nek iso. Nah, nek saged mboten sambekan, fokus ke sasaran, sebul bluk. Nek wis pelurune mencolot lagi ambekan. Niku mesti kenae. Mesti kenae. Nek ngalas ki anggere nek krusek-krusek jirantal niku berarti kewan. Kewan. Angger krusek-krusek ula ki mesti. Ula. Nek mlayu ki mesti nek celeng gidang. Lah nek krusek-krusek terus meneng. Krusek-krusek meneng nek wong ngising niku. Kira-kira kewan. Aja cengengesan. Kok ngajari kok ya. Nek kursi-kursi kok meneng wae iki wong demenan konangan. Sing baku pokoknya kudu ngatos-atos. Nek tampon ngatos mati. Nah, wong iki mung gladen. Nggih. Kene kene kene. Iki Mbak sapa iki? Mbak Yune. Wah, kok ya disu. Aku kok ngerti. Lho ya ora tau sapa. Wis ya paman ya. Anu kirang-kirang setunggal melih. Pripun? Jumenenge rada mriku. Nah, merah, hijau, kuninge ndi kuninge? Hah? Ben kaya lampu stopan ngene. Kok kaya lampu stopan ngene. Kaya bajo. Lah kok nggih nyusul teng wono niku lho. Ngene lho. Iki gandeng wis wanci sore. Iya. Ya kan olahmu glegaden kuwi wis cukup ana sik. Ra. Ya ayo. Ra. Napa? Mboten kan. Ra. Ra. Gandeng iki wis sore. Cukup ana sik anggonmu olah gegladen. Ge ayo. Bali neng Padepokan Karangjati. Oh iya Mbak Yu. Dadi dilajengke benjing. Benjing malih sesuk meneh paman. Nggih, mboten ana apa. Utuke jengjing malih. Sisih mriku genti, amun teng mriki terus. Nggih. Nggih, sesuk teng mriku. Kersanipun kathah papan ingkang oh kangge gladen niku mbok menawa mungkin napa menika mung sak mangsa-mangsa teng ndi wonten. Merga ning alas kula medane dhewe-dhewe. Enek sing nggon jurangan, enek sing nggon lempal ngoten niku. Enek sing wite rungkut, enek sing ora. Ayo paman ya. Ayo paman. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo.
Ya saiki sing wis etok kae dilumpuke, engko diopeni sing lara ya ditambani. Tambani sesuk digawe ning murid.